nganti saiki aku tansah ngenteni nganti sok kapan anggonmu enggal bali kira-kira wis 7 taun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI nganti saiki aku tansah ngugemi nganti ing tambe aku satya ing janji tak wantu-wantu nganti tekan seprene kok panggah wae durung ana kabare ora tak nyono aku nampa nawala gawe sesek ing dada layang saka Taiwan gemetik arungi paran kowe durung bisa bali majikanmu nggondeli nganti saiki aku tansah ngugemi nganti ing tambe aku setya ing janji tak wantu-wantu nganti tekan seprene kok panggah wae durung ana kabare nganti saiki aku tansah ngenteni nganti sok kapan anggonmu enggal bali kira-kira wis 4 taun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI nganti saiki aku tansah ngugemi nganti ing tembe aku satya ing janji tak wantu-wantu nganti tekan seprene kok panggah wae durung ana kabare ora tak nyono aku nampa nawala gawe sesek ing dada layang saka Taiwan gemetik arungi paran kowe urung bisa bali majikanmu nggondeli nganti saiki aku tansah ngugemi nganti ing tambe aku satya ing janji tak wantu-wantu nganti tekan seprene kok